me trataron mal, trataron mal. Yo más, yo más, manguala pum, macorro. Ratien, ratien, trataron o panguala. Acarya Parto wekasaning miwah Hekotono Eko Sang Ismaya Isuprapdiptya gagak sadulito hamel-hamel nolo gareng lan kowe petruk ramane gimo kados pundi bingung rasane ngatiku si Bawor ki lunga keng tanpa pamit wis pirang-pirang dino nganti tekaning sasi ora nono werta kabari lho. Apa kowe iki ora dipamiti dening sedulurmu lanang Bawor Gareng lan kowe Pitruk ramane inyong babar blas ora dipamiti nang Kang Bawor denger-denger Kang Bawor ilang ini ku jan temenan ora dipamiti babar blas kowe piye Truk kula nggih-nggih mo. Kula menika mboten dipun pamiti dening Kang Bawor. Kaya-kaya Kang Bawor niku nggadahi panjangka, nggadahi gegayutan. Saderenge Kang Bawor kesah ninggalaken Karang Kadempel mriki, kaya-kaya Kang Bawor mikir banter banget, sundhek penggalihe ora kaya padatan. Apa enggane Kang Bawor duweni pengangkas sing durung kababaring tata lair kok nganti ninggal katresnaning para dulur para wong sepuh ana ing Karang Kadempel kene. Lai babonane Bawor kowe menyang ngendi kok ngelangkut tanpa pagut pangribawanmu wis suwe ana apa le Den Prayitno semure sang Eka balik titiyane Gandayana gilar-gilar semedi ning tengahing latar lai amblegegek gugak-gugak sadulito hamel-hamel apa enggane Bawor lagi duwe pengangkah
Ewadene. Kayak bocah duweni pengangkah kok ora gelem cerita karo wong tuwa. Apa Kang Bawor anu apa kan? Jujuk karing anu Praja Ngamarta apa ya? Aku dhewe ora ngerti wong kewong gero nopo-opo kadang-kadang ya cerita karo aku. Nanging kok sepirang-pirang dino nganti tekaning wulan nganti tekaning sasi. Kang Bawor iki kaya ngempet rasa sing gurung kababar. Ora gelem cerita karo dulure apa meneh karo wong tuwa. Mulane oneng peteng penggalihe Rama Semar. Wis kaya ngene wae Gareng Petro. Saiki jujugana oneng Praja Ngamarta. Mbok menawa para pepundhenmu, para bendaramu ngerteni lungane Bawor kene ngendi, ayo padha mrana. Gunung Jamur Dipo kawan dosa dinten kawan dosa dalu kilurah Bawor yuki caro Bawor genturake topo broto masuk Jiworogo ingkang sak mangke mapan wonten lengkeng Gunung Jamur Dipo namung mundi menopo ingkang dados sabdaning Sang Hyang Nurada ya Sang Resi Kaneka Putra mboten saged katrima gesangipun wonten ing Madyapada kanthi sarana tapa japa srana resik lan gentur dilakoni dening Ki Caru Bawor Ki Lurah Bawor wiso geni waspada ulah Konjang ganjing langit klap-klap katon lir gincang ing aris risang mawe gandrung i
panas dan yang sepi temen kayak gie ya. Orang ana sapa-sapa. Kancane mung kewan sing pada pating laung, pating gelasak moni. Ada kasa temen wong kepengin mukti ya. Kapan inyong bisa mukti apa yang gane nuradagi ngapusi karo inyong. Deh ngandel apa ora nembe dirasani nang alas kok pating gendowak temen deneng. Oh alah ayo mana inyong dewa. Inyong mong kepengin mukti, inyong kepengin mulia dewa. Pamor. Jagat Dewa Batara jagat Bawor lho kowe ning kene. Nggih. Lagi ngopo kowe? Kowe ning kene karo sapa? Ki ambekan. Lho kok tak deleng saka Girgantara kowe topo? Masuk Jiwaraga. Ana ing lengkeng Gunung Jamur Dipa. Sejatine kowe iki lagi gayuh apa? Duwe panjang kok sing kepiye Bawor? Lho kok ketoke nyolowadi banget. Kula niku jan mung kepengin ketrima kaya niku. Kepengin dadi wong sing ketrima. Wong sing pemama. Jere kula anak dewa. Semar tuli dewa kiring ora kewenangan. Kaleresan jenengan rawuh mriki. Gara jenengan ramuh mriki biasane sing wis-wis maringi kanugrahaning dewa mbok menawa kaya niku. Jagat Dewa Batara jagat Pramudya Bawor. Nggih. Aku tak takon karo kowe, kenang apa wong ketrima kudu nglakoni tapa nendra? Nglakoni topo broto masuk Jiwaraga. Nek kowe bisa mangsuli pitakon iki bakal keturutan sejamu. Udah angel temen ya. Jere Bathara Narada niki lho. Kula mboten ngacawara, kula mboten ngomong sedingai mboten. Jere Narada. Duweni karep apa bae sing kudu sing temen, sing terima, sing jujur, sing eling, lan ora kena sewenang-wenang uripe, ora kena duweni kumawasa uripe, lambarane wong kepengin mukti, jere kudu wani mati, bejang nglakoni cilaka, mulya nglakoni sengsara. Bagus kowe Bawor. Iki kowe melu aku. Lha kepripun? Kula ken tumut jenengan. Yo, kowe melu aku. Datang pundi darane? Kula kedan lekaken panjenengan. Manuta karo aku Bawor. Dah. Kula ken manut kali sampean kali panjenengan. Kae ning kono ana guwa. Kowe mlebu ning jero guwa kono, jur-jero ning guwa kono ana sandangan Bawor. Sandangan. Ya. Ning jero ning guwa ki ana sandangan. Kolang anula.
dudu sandangan nglemburu kaya gombalan kaya sandangan kaya nggonan kok genan unda udu lo iku sandangan Bapak. Sandangan iku enggonen mbok iku sandangane sapa Kang Mbakku sandangan iku dinggo mure kanggo sarana lantaran kowe dadi wong sing katrima napang nggih ya war wis manuto karo aku mengko bakal kasembatan sejamu napa nggih lho kula anu temenan ula udu kaya sandangan kok wis manuto karo aku mesti katekan sejamu bawor basa namung sak kedepeng netra sabdaning Raden Wisogeni ingkang sampun nampi dawuh Sang Hyang Bathara Wenang kilurah bawor supados mlebet wonten jroning guwa sak lebeting guwa menika wonten sandangan setunggal mboko setunggal dipun agem dene si bawor mijil dados satriya gagah perkasa Nyatlangen ing kalang yang anggelar pandang moncar ing jagat dewa Bathara jagat Pramudidya Bawor kowe wis weruh ragamu apa durung udah gedereng wong ana pengilon ora kon ngaca dah yen kowe kepengin ngerti ragamu wis yen kowe wis dadi sandangan nganggo sandanganing ratu kowe wis ora kaya bawor iki kowe wis dadi wong ketrima ucap mandi kowe arep ngomong apa mesti kowe mandi awet kowe kedunungan ketrima bawor gula temenan ya Dewa Bathara jagat bawor nggih nanging mengko kowe aja ngaku jeneng bawor ning ngaku jeneng Bathara Antol Jaya ya Joko Pethekol dunung papanmu ning jroning guwa ana ing lengkeng Gunung Jamur Dipa dah kula ken ngaku jeneng Sang Hyang Bathara Antol Jaya kaya niku yo
kowe bakal dadi wong sing ketrima. Ucap omongmu mandi, kowe ngomong apa wis bakal ing klakon. Kowe bisa mabur. Udah bisa mabur, bisa ambles bumi, bisa. Arep ngopo bae, kowe bakal ing bisa klakon. Iya. Gergaya niku kula saged napang Girgantara kayangan apa mboten. Kula tak jujuk teng kayangan Suralaya kula. Galinjung kok ngawi lagi ngawi geno. Sekaring Mbah Wono langgeng. Iki kok ana menungso aneh sandang anggone. Munggah ana ing papar Jawarna. Kowe sapa? Inyong jeneng Sang Hyang Bathara Antol Jaya Yejaka Petekol. Gunung papan inyong nang jroning gua lengkeng gunung jamur dipak. Lho kowe mrene arep ngopo? Aku ngeneh mung arep kepengin ngelenggai dampar keprabone para dewa nang kayangan Suralaya inyong. Ngawi lagi ngawi geno sekaring bawono langgeng. Kowe ora keno ngelenggai damar keprabone Sang Hyang Bathara Guru. Kowe kaya ngono arep ngrebut ratu ning Jawata ning tanganmu Antol Jaya. Kowe ora keno kok kowe keno wiwalating dewa keno bendu sikune sing gawe jagat. Ora bae. Kowe kepengin lumpuh apa Bathara Narada? Lumpuh kowe. Aduh! Rada kena sabdane Sang Bathara Antol Jaya ya Joko Petekol lumpuh padha sak nalika wis percaya kowe Bathara Nurada darani nyong sabdane ora mandi saciptane nyong gelem nambani Bathara Nurada gelem nyong oleh ngratoni Jawata kira-kira nang Suralaya nyong oleh dadi ratu ning dewa ora. Aku aja dilumpuake Sang Bathara Antol Jaya aku percaya marang kekuatanmu ngratoni Jawata. Mari kowe, mari. Thank you.
tunggaling jongho ngawilahe ngawigena sekaring bawono langgeng sanghyang Bathara Antol Jayaya katetepake kowe iki ngelenggai oning kayangan Suralaya keprabone ratu ning Jawata Dewa Tridasa watak nama mau palogono awro sekaring ngetoyo alone gulung golongan iwang suksma mustikaning jagat Kakang Semar Badranaya nggih ndara kula Kresna ndara kula Janaka ndara kula Bimasena ngelangkut tanpa pagutya napa kakang anak kula si Bawur niku musna tanpa tabet ical tanpa tabet kula mboten dipun pamiti menapa tesih gesang menapa sampun sirna kula mawon dereng ngertos mbok menawi wonten ing praja ngamarta mriki yen to anak kula niku teng pundi janjane kesah saking Karang Kadempel niku sampun kaman dosa dinten kaman dosa dalu mboten wonten ingkang dipun pamiti Bawur anak kula menika kesah jagat dewa Bathara jagat Kakang Semar Badranaya wis ora susah dikolet mengko mesti bakaling ketemu yen wis titi kala mangsa kakang. Suksma mustikaning jagat Gatotkaca wah Gatotkaca anakku lanang jebeng tetuko ana apa lumayu lonjong botor sifat kuping playumu banter banget ana apa ngaturaken kauningan Rama Werkudara lan uga Siwa Kresna menika wonten pengamuke ratu saking Simbar Kencana pun jejuluk Nilayaksa mboten wonten ingkang kiyat nandingi kadigdayanipun jagat dewa Bathara jagat
Gatotkaca. Nuri nggih. Mrene Nilayaksa ki arep ngopo? Menika badhe mejahi para pepunden Pandhalima. Menika kalian Kurawa mblengket dados tunggal ngeluruk wonten mriki. Murih Pandhalima menika sirna margalayu. Murih mboten saged ngastina bali ning tanganing para pepunden Pandhawa. Werkudara, yen ta ora salah iki turunane Prabu Dwimbaka kang mati dening tangane sliramu. Ingkang Prabu Dwimbaka kang mati dening tanganmu ning jaman lakon sesaji Raja Suya. Werkudara, Kresna jali teng kakangku. Depi Nilayaksa pateni. Manut. Panggling iki sing jeneng Werkudara. Balik takon sapa? Nilayaksa. Aku keturunane Prabu Dwimbaka kang mati dening tanganmu. Zamane lakon sesaji Raja Suya. Werkudara, utang pati nyawure kudu pati. Kowe kudu mati ning tanganku gajul dasmu. Rayang kekuatanku lumpuh kowe Werkudara. Waduh. Kaning jagat Werkudara adiku ora kuat nandingi mungsuh. Kena daya kekuatan aji ingkang linuwih nyata pancen kekuatane Nilayaksa ora baen-baen. Mula-mula anak-anak Pandhawa ora bisa ntranggulangi. Apa enggane aku ngono sanjata cakra. Aja ngono saja aja. Lho kok ana swara tanpa wujud saka ngawang-awang iki sapa? Gawe urging jagat, gawe urging kahanan. Iki sapa? Inyong sing mudhun inyong. Lho kowe sapa? Inyong Sang Hyang Batara Antol Jaya. Ya jaka petekol dunung papanku ngeratoni Suralaya. Lho.
Ratu ning Jawata, Ratu ning Dewa ora Rama Pukulun. Betara Guru dudu udu Betara Guru duwi nyong sing ratoni siki. Wis Kresna aja kuwatir, aja kuwatir. Nila Yaksa Ratu Simbar kencana sing ngelar jajan ngelar kasekten inyong sing ngadepi gerayange kekuatan inyong wis aja kuwatir kowe Kresna. Menungso kok wujudnya aneh temen ini. Menungso kok kendi. Inyong Dewa. Jenengku Betaran Tol Jaya. Ratu ning Jawata kinyong. Ratu ning Dewa kinyong. Kowe sing jeneng Nila Yaksa. Ratu Simbar Kencana. Orang anak kuat nandingi kadigdayanmu. Inyong sing kuat. Gerayang kekuatan inyong ralep. Ngumpur-ngumpur kowe. Oh. Perang kalian Antol Joyo. Sang Prabu Nila Yaksa Ratu Simbar Kencana. Boten kiat keprabawan dayane kekuatane kadik dayane Bathara Antol Jaya badar salirane. Gegek-gegek sadulito hamel-hamel. Jebul kowe Bawor ingkang membo-membo sang yang Bathara Antol Jaya lan ingkang membo-membo Ratu Simbar Kencana Nila Yaksa. Kowe Nila Kanta jebul kowe mulane jagate gonjang ganjing. Janjane kowe iki lagi duwe karep apa Bawor ninggalake karang kadempel orang ana sing dipamiti kowe lunga tanpa poyan. Nyong genah kepengin mukti kok uripe nyong kepengin mulia mak kepengin dadi wong gedean nyong mak kepriwe rasane sing apa-apa bisa kecukupan ya gue wis kodrate kowe dadi ponokaman kowe dadi batur kowe dadi abdi ora kena ngubah marang kodrate sing gawe jagat. Yen pancen kowe mengko dadi wong katrima tuli ora wurung mesti bakal katekan sejane. Nila Kanta Bathara Guru. Kowe ku dadak maneka warna dadak kowe ganti busana ganti ageman. Dadi Prabu Nila Yaksa janjane kuwi arep ngopo? Kakang Semar Bodronaya kakang. Sewu luput sing gedhe yen to aku mung arep ngencengi marang Prang Bratayuda yen to Pandhawa bakal tak rudha paksa rudha paripaksa bakal tak pateni nanging nyatane pancen durung titi kula mangsane neter mring para Pandhawa
ingkang iku botoh senopati ning Pandhawa Kresna ngencengi marang jenenge Prang Brata Yudha Jaya Binangun. Oh panjenengan mung badhe nyobi kali momongan kula. Menawi dereng titik kala mangsa menika mboten saged pejah. Tur Brata Yudha niku kedadadi, kedah. Kena wurung Brata Yudha perangé Jiwasura perangé darah Barata. Ingkang sampun mangke dipun atur déning Pakem Jidapsara. Mboten usah ngigah-ngigo, ora kena ngigah-ngigo. Bathara Guru wis baliyo menyang kayangan Suralaya. Tek ngapurane ning aja dibaleni maneh Bathara Guru. Badranaya kakang Ndara kula Kresna ndara kula Werkudara. Yo Semar kakangku. Nyong njaluk ngapura sing gedhe ya, Mak. Yo tek ngapurane kowe bawur. Kula nyuwun ngapunten sanget. Ndara Kresna, ndara Pandhawa, ndara Werkudara. Mergo kowe jagat ke urip sasat kaya ana lindhu ping pitu sedina. Wis kowe ora susah dadak maneka warna, kepengin dadi wong sing upama. Kepengin dadi wong sing sugih bondo bandu. Dadi wong sing katrima kersaning Gusti. Yen dadi sing katrima kersaning Gusti, bondo ki merek dhewek ora usah digolet. Mulane kowe kudu tansah ngelakukake barang sing becik, barang sing bener. Lakono jujur hatimu, lakono kowe sing apik, sing becik dalanmu ki pirang-pirang. Iya malah, nyong genah, nyong luput man. Pangapura sing gede lah. Ndara kula Kresna, ndara kula Werkudara, kula aturi panjenengan nyiramono toyo kasabaran. Lelampanipun kula panjenengan sakadang Pandhawa sampun paripurna. Sing luput wis ndodo mring keluputaning urip. Sing wis kelakon ya wis. Sing urung kelakon ayo padha mbukak lembaran sing anyar. Mugi papan tinilar mriki diparingana jaya-jaya wijayanti, wijayanti jaya-jaya. Kali sing rubeda sambe kala khususe wonten desa Kali Jeruk Kecamatan Kawunganten. Pak Lurah sak perangkate sak lembagane lan warga masyarakate diparingana Bagas Waras Wilujeng dokno sambe kalane diumurakno rejekine. Yo panjang yuswane rahayu kang tinemu selawase uripmu.